Mening tahun 2005 jadi GL 100 Mega Pro modif GL 100 mening. Yang mau nerusin rawat monggo, harga 14.500.000, lokasi Batam Cipondura. Mening pol, mening proses nganu regane pira cung? Lho kok pira? 11,5 ya ora 23 iki 11,5. Lho kaca motoran kok lalinan. 11,5 ya. Tahun pira? 23. Wah, mulus iki skotet, proses dicopoti skotlete iki lho. Iki pira? 2014, Bos. Regane? Blowing mundur ya. Ori tapi yo licet pemakaian, Bos. Iya, regane pira? Regane 92 mek susuk. 92. Yo 92 mek. Blowing ya, mundur ya. Licet pemakaian tok. Iya. Bane anyar-anyar kabeh. Bane apik-apik ya. Baru masuk lagi Scoopy 2022 keles alias remote, warna apa iki? Hijau tentara iki, warna hijau tentara, harga 17.500 nego. Seng butuh antikan lor iki lor. Lho, wis mening glowing. Regane mok 10. Tahunnya 83, tahun 83 lho. Mantik pol. CB pira niki, Cak? 25. Motor apa iki? Wah, Kapro ta apa? 12 juta ya. Iso ngetrail berarti. Kalake ngono, mes dhek gone wong mereka. Harga promo pira iki? Harga promo Ramadan. Nang juta nae yo, harga promo 2015. Mesin oke yo. Musim penak iki penak. Mesin oke. Wis mulus, wis glowing iki. Loh, harga promo 9 juta saja. 160 cc baru masuk 2022. Harganya 20.500.000. Nego halus, lokasi Batam Cipondura. Monggo yang minat bosku. Mega Pro 2010, mesin segel, lampu udah pakai tiraf, lampu udah pakai Tiger, mesinnya segel, tangki masih ori, kaleng, harga 11,5 nego, lokasi Batam Cipondura. Gua mulah apa bane? Iki piye bodol pira iku? Atur 7.000. 7.000. Susuk sakapoke. Susuk. Sakapoke. Apa iku 7.000? Lho lengkap suratnya, Mas. Mobil 7.000. Mosok lengkap cah. Iya, 7.000. Bayar iki motor 7 juta. Mobil tak adong-adong. Yo. Lho, Mas. Mobil ngene 7 juta ya. Mateng. Civic 7 juta susuk. Mambu anyar 2022. Plat Kablura. Kilometer baru 5.000. 17,5. Lokasi Batam Cipondura.